lagi kanggo niati. Yeah.
Terima kasih. Tembang apa nduk iki mau? Kupu kuning. Soko genduk Ika Antonia. Jatuh kagem dulur-dulur ingkang mapan wonten ing Jati Pelandak sedayanipun. Ya. Sing baku bareng kupu kuning dionek iki sekilas aku maksret. Malah kelingan critane putri kupu karo pangeran kodhok biyen. Kowe iki zaman ayo cerita sejarah kok. Oh, sejarah apa iki? Legenda. Oh ngono. Nggih matur sembah nuwun iki pinarak rumiyin. Kupu kuning diaturke tondo awet dhewe sowan kinaryo atur panglipur sinambi lek-lekan wungon cegah lek nggone panjenengan keminulya inggih menapa punden kula. Inggih menika Mbah Sujono kaliyan Ibu Mariatun, Nduk. Ya. Gone kepareng inggih menika miwaha marang tetakan utawa supitan utawa kitanane Kang Wayah Dik Muhammad Yusuf Effendi sang putra saka Pak Muhammad Sobirin kalian Mbak Supartini. Oh ngaten. Mas Sobirin kalian Mbak Supartini. Oh ngono. Muga-muga lebdo ing karya kanthi sarana wungon dalu menika nambahno berkah karahayon luguripun buat keluarga besar inggih menika inggih Mbah Sujono. Sumarambakan garwa para putra lan Kang Wayah sing ditetake ya Nduk. Ya. Dik Muhammad Yusuf Effendi mula dikutang-kutang wiwit dina iki wis dadi Joko tegese sejane akeh sing bakal teko. Duwe cita-cita, duwe kegayuan. Oh ngono. Muga-muga dadi bocah sing soleh ing tembe wuri bisa mikul dhuwur mendem jero marang asmane Rama lan ibune tetelo piguna tumrap nusuk lan bangsa lan ora ninggalke piulang suci agama ya Nduk. Oh ngono. Allahumma amin. Alhamdulillah. Tapi mumpung dalem menika sowan wonten Jati Pelandak matur sembah nuwun rawuh para kanca dulur kabeh sing padha hanyang kuyung waya sing duwe gawe ki Mbah Sujono. Mbah Jono ki wah mitrane akeh. Kapor nyata kena dirani piantun serabung mulo ora bedak-bedake. Mula kakuan kerso ya para kanca dulur kabeh padha kepareng rawuh. Angestreni Kang Sarto paring donga berkah lan pangestu kagem Dik Muhammad Yusuf Effendi. Oh ngono. Matur sembah nuwun sonten wau panggih ora ketang. Sak kliraman to sak srebetan kali menjane ke menurya Pak Kades, Bapak Kepala Desa. Lebu ingkang menurya inggih menika Pak Wo. Wah, piye kabare Pak Wo? Ya apik. Sing urung medhok ibu cari aku. Bu cari. Ya sira kapan-kapan mbok menawa iso pinanggih malih wong ya seduluran kok Nduk. Ngono. Tapi tak nyuwun sawantenipun Mbak Yu sendul nderek nggih dalu menika. Nggih, alhamdulillah. Kula kinten nek wau gantos yukateni. Yukateni ngendi lor kala. Iwani bendina cangkruke ning ngono. Nanti nek isuk ki anger mulih wayangan rono. Terus kira-kira krungu rengeng-rengeng ngono lho. Nek kateni karo dodol pecel nang muni rengeng-rengeng ngonekke caping gunung ngono Iwan ya senggak hu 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 hu. Aku akhirnya mulai ketersusul bosnya apa Mbak Sendur itu ganti yukateni gitu kok berbakat kalau kendangi gimana tuh tak tak tuk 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 tak tak pelutuk pelutuk ngereng mawon ya suka kapan-kapan digoleki waktu sing merayu ke ditanjak ke rasaku Mbak Sendur ya tapi kalau tak pengen nyuwun betul sangar-angaran menikah kekudangan tembange kula kepengin sinom parijodo. Wah, nulodo laku utama bae. Dadi diatur kagem keluarga besar Mbah Jono
matur sembah nuwun pangapunten kula suwane pas deng kudune aku nek suwane rene kudune iki rong dina saurunge apa piye wong ya mergo kewajiban nduk ngono pangapunten menika kula wau suwan pres pas wektune nduk ya dalu menika mugi-mugi berkah Dik Muhammad Yusuf Effendi sing rikala semono aku biyen nek sabaku anggar wayangan sak kanca sak rombongan direne biyen iki anggar arep budal ning Kalimantan lho nginep ning kene sik perlu ning Surabaya ben cepet oleh anu wong dadak liwat ngancar iki adoh lho dalane angel biyen ning saiki wis kepenak ya biyen sendur nderek nggih biyen nggih awake dhewe nunut leren wonten dalem Agung Mbah Jono menika wah Krisnya nggih nderek nggih biyen Eh, rumah saku cah-caki melu nanti-nanti iki. Kowe iki ngawur tremok jak kok ya. Tapi kula tak pengen sinombari jodoh. Diaturi kagem para bapak pangembating praja wonten Pak Kades, Bapak Kepala Desa, wonten Pak Kasun, ngutup to para Pak Kasun si modok pareng rawuh, wonten Mbah Hasim, Pak Juru Kunci. Sukorejo, oh ngoten, wonten Pak Warsono. Wah, kaya reuni pokoknya. Ya. Sinom parijodo. Tarik ndur. Sinom kok tarik. Aku yang ngono kuwi. Monggo cah ayu. Masaku sinom kok tarik. Gusti kang peparing tembang menika ugi katur Bu Mariatun Mbak Sendur ingkang lenggah wonten wingking panjenengan menika bener-bener menikmati suarane Sendur oh ngono muga-muga kabeh pinaringan seger waras sehat walafiat sukses selalu oh ngono buat warga masyarakat wondering pun di cahaya menika jati peh landak nggih jati peh landak selamat malam sugeng dalu menika midhangetaken sinom parijodo saking Mbak Yusendur tarik bro kowe iki rumahku aku rek galak ya ngene iki ya nduk Mbak Sendur menika dados presiden wiwit tahun pinten Cahayu? Kok lek luwes, lek gandes, lek kewes. Bengok sak bengok kok ora enek cacate blas. Iya. Mlaku sak mlaku kok sarwa luwes. Mesem sak mesem kok mak lecep ning ati kaya mancep. Weh, jan rumahku. Wiwit tahun pinten Cahayu? Pun boten kelingan. Pun boten kelingan nggih, pun lali nggih. Cara anune panjenengan pun pikun nggih. Lho boten ora ya lali le belajar ki lali. Pokoke kan jaman se cilik lah, jaman semono Sendur biyen cuwilik sakbal ngono mekan cilik. Saiki mare gedhe, mundhak dewasa. Ya. Lestari yo mriyono yo
Sang mereka kula aturaken kagem kanca-kanca parkir. Ya. Nanti terangane kanca-kanca parkir iki jebul sinom parijoto. Kowe iki nyuwun gendhing lagu sesideman kalian Sri Uning matur sembadun saking Pak Priupil kewagian krenceng kepung. Wo Pak Pak Upil iki ngenani ya nembe sowan mantene Kang Putra Mas Dadang Regedek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tembangipun nyuwun ditinggal rabi kanca mesra kusumaning ati kalian Banyu Langit. Yang ditembangaken kalian Mas Rudi piyambak. Wah, nggih. Suara angin. Nah, engko goleke wektu. Tembang niki damel Anin dan Melita. Lulu. Buat Mas Rudi terima kasih dari Mas Huda Siman KTKT. Dusun Pluncing, Desa Siman, Kecamatan Kepung, Kabupaten Kediri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh, yeah. Mas Huda. Ki sahabat karite koplak. Sahabat Karim kuwi ya pengendang dangdut kok ya. Sendalu Pak Rudi Gareng sugeng pepanggihan malih nyuwun tembang Gubuk Asmara. Kanggo rika kalian move on kalian bojo galak dan ditinggal rabi. Waduh, kalian kancil aku. Tembang mereka kagem panjenenganipun temanten kekalih. Oh, enek manten iki. Ada manten nih. Ora ono kok ya. Mriki tetakan kok ya. Nggih. Menuh saking dalem para pladen sedaya. Wah, bener berarti para pladen. Nggih, tapi engko tak cek iki Mas, wis tapi digenahke Mas Bre. Sendalu Mas Rudi, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula para sinoman gawe jambi sayah nyuwun lagu ditinggal rabi. Waduh, ditinggal rabi kok jambi sayah. Lha aku malah kuwesel nek ditinggal rabi ya iya. Bojo galak kalian aja berwelase. Kagem Bapak Pari, nggih. Pak Kabib Ari Ngesong matur suwun saking sinoman. Coba kaya ngapa dibacutke Cahayu Sendur. Ayo, weh. Pinesu Ali Ali waktu aja lali Wabarakatuh. Kru Degareng beserta kru Cakra Budaya, kami dari geng Blonceng request lagu Cokro Kembang Gagang Pespa kalian Gubuk Asmara. Glowo lunga ning Kediri enggak gawe helm kenek tilang wayangan dalange Kang Rudi ati ayem rakelingan utang. Terima kasih ini saking Gareng Mania salam metal Jawa Mas. Terima kasih Gareng Mania Kediri iki maksudnya iki sahabat-sahabat Gareng maksudnya ngono. Semangat terus Kang Rudi, panjang umur dan sehat selalu, amin. Anak muda cinta budaya geng Blonceng Sidowarek ringin pitu Pleman. Kamu tak akan pernah sendiri, geng Blonceng selalu menemani. Sekian, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini digambari fotoku ke posen ini kok ya pas ngowoh lho aku. Ini ngelak apa-apa ngowoh barang ngecok ganteng tuh bang. Ya Allah, aku ki jebul karo malah kaya marmut. Ayo. Tarik dur. Apa enggak tarik? Monggo Cahayu. Mas Re,
ya jadi wae keterangan sing jangkep ngoten. Merayakan niku ulang tahun apa netonan apa anu ngoten ditulis wae. Zaman kan iso nulis. Nah. Nggih. Okay. Merayakan ngono tok aku merayakan ulang tahunku dhewe, Man. Mbak Cange, kula pecinta wayang kulit. Napa malih bab gending utawi lagu. Nggih, nganti kula lali omah, kula nyun gending gimana gubuk asmara kalian serampat matur suwun. Wah, serampat. Serampat ki pedingane engko Ika karo apa ya? Krisnia nggih. Saking kawula Bung Sam gadungan Puncu Pare. Waduh. Loh, Puncu. Puncu ini masuk pare ya, Mas? Tadi. Lah ora roh, sampeyan ora roh mantuk-mantuk. Nggih, lho. Puncu ini masuk pare. Oh, mboten no, lek pusu, eh pusu. Puncu mlebu pare rak repot. Iki. Matur suwun anu Dik Patrick. Sampeyan jan ketok ganteng. Pirang-pirang dino iki tak sawangi salate tekun. Ya. Men kudu ngono kaya wong nyelot dewasa nyelot dewasa. Ya. Nggih menika kalian merayakan pernikahanipun nggih menika Mas Heru kalian Mbak Puri. Wah, nggih Mbak Puri. Muga-muga lebto ing karya tansah dadi keluarga yang sakinah mawadah Mbak Warokmah Mas Heru kalian Mbak Puri. Kuwi dudu purine diblong ya dudu itu. Menika Puri menika garapanipun Mas Heru. Ayo diblong piye kuwi? Iki Mbak Puri jadi pelandak merayakan pernikahan lho. Lah kuwi rabi urung karo purimu ya. Iya. Ya wis lek pancen anu tumbuhno karo janjimu lho. Janjine kuwi arep nanggap ayang. Ayo dalange cokro kembang jarene. Ayo. Oh cokro kembang. Matur sembah nuwun coba kaya ngapa ngene griak-griak wonten kecandhak kinawula sajake kok tak waca kabeh pisan. Mung kari sing urung iki engko ditutuk minggu. Kari sing urung oke okay, tak mene. Sing baku wungon dalu menika mahanono berkah kagem keluarga besar Mbah Jono matur sembah nuwun Mbah. Sing baku ora kok awet dhewe ora kok mriki makaryo yang ngalap berkah wong penjane pepunden kula sering nulung kula babakan menapa kemawon. Aku kan anggere repot anu mriki minta pertolongane mbae. Tapi kaya ngapa njajal tak gawake Putri Angelita. Lho, enak ya Putri. Kene Putri. Ki lek ilang tene karek Puri. Wah, diblong Puri. Wah. Iya. Wah. Ya, mereka jumbuh mantene kok ya asmane kaya kanca-kancaku. Buat Mas Heru kalian Mbak Puri, mugi selalu berkah rumah tangganya selalu aman tentram damai. Tetap sakinah mawadah warokmah diparingi rezeki sing lancar syukur bagi kapan ngato indal kaparingan putra upama wis kaparingan putra malih lho ngono amin jar pal alamin kene Putri Angelita serampat Putri Angelita kowe mri ngelikne kancane kowe ngono lho ngono aku yo mari ngono kuwi ya Oh iki pundutan saka gadungan. Awas. Dikali rong rambahan kaya wingi ya. Kabagus nggon jogete. Eleh melet bareng lho putri iki. Lah kok melet bareng kok? Yo!
bintang kecil kok. Aku cuma mandekane serak bintang kecil. Dres suara nintek kok ya. Ning sementing sehat, Put. Halo. Namanya masih Putri ya? Nggih. Tidak ganti Ponirin atau siapa? Hey. Mereka masih seputar pun tadi pun konco dulur. Mereka wangune wis suwe banget. Pirang-pirang dina iki pancen sengaja ora tak unekke. Ana tembang Gubo Kasmoro menawa saking geng blonceng. Wonten male saking Gadungan Puncu Pare Bung Sam juga Gubo Kasmoro. Mereka wonten male saking para kanca Raden juga ngersake gubuk Asmoro. Piye upamane diunekke Karang Kates. Iku masaku kok ya. Ya tetepe gubuk Asmoro to kok ya. Gubuk Asmoro nggih Sayu? Nggih. Nate mengenal Asmoro sampean kok ngomongi gubuk sajake kok candak. Lek Asmorone sampun. Asmoro, Asmorone napa cobi? Cinta. Cinta, cinta. Kuwi nek bahasa Indonesia nek basa Jawa, Jawa. Tresno. Tresno. Tresno benci, maksudnya Sutresno benci, seneng. Seneng. Oh, seneng. Tak kira nek Pak Sutres benci kuwi. Bahasa Inggrisnya apa? Love. Love, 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 love. Basa demite? Ora eneng. Iku. Lah kula senes demit tak ngertos. Oh, sampe dudu demit tapi gendruwo ngoten ta maksudnya. Mboten kaya Gubo Kasmoro. Rasane wong tresno niku pripun Cahayu? Berbunga-bunga ta. Heh? Berbunga-bunga melayang weh. Oh, mabur. Kembange akeh ngono ta? Nggih. Kembange nek ndi ae berbunga-bunga iki? Kembangnya neng jero ati. Loh, pekno atine kembang tok no kuwi. Dan bungane apa ae? Mawar, melati. Telek-telekan. Telek-telekan. Kuwi sak dong patah hati kuwi telek-telekan kembange. Bocah kok apal to rumahku. Kok ngomong kembang bureh ya ora to kuwi rumahku. Lah melayang-layang iki piye carane anu, carane merasakan. Wis wae terbang ngoten lho. Oh, kaya manuk, kaya manuk. Ini ngono ta. Tapi mboten ndamel sayap. Oh, lah terus terbang tanpa sayap. Iku malah medhi to minggu. Lho, lha piye? Lha piye lho kowe iki ngomongne tresno kok malah medhi joke. Maksudmu piye? Rasane piye rasane? Rasane piye terbang, melayang-layang, Superman kuwi. Piye piye rasane wong tresno iki piye? Pokoke pokoke ngoten lho. Anu lho. Heh tak dadi pidangane kanca-kanca ben Pak Gudel ben roh Pak Gudel tau tresno ora tau nglayang dhek. Mek nyurat tok ora tau nglayang. Ya piye crita nogah kuwi lek kowe kudu iso crita iki. Oh ya asmara iki rasane piye? Ayo melayang-layang. Terus ceblok, barang ngono sok-sok. Lek lek putus nggih ceblok. Ceblok mak buok ngono langsung gepeng ngono to. Lah ki opo kok jebrot napa ya? Masang tresnamu ki lucu lho tresnamu ki. Iki termasuk aku roh perbendaraane sik bengi iki. Dadi rasane berbunga-bunga. Bungane nang ndi nang jero ati, usus apa anu? Jeroan ki enek bungane kabeh ngono. Nggih mboten to. Lho maksudnya piye? Maksudnya piye? Wek teng jero ati ngoten lho. Neng jero ati. Bungane ning ngono. Nggih. Kuwi enek wite apa mek kembang tok ngoten. Oh enek enek wite, terus enek sukete. Sok dirabuk barang ngoten nggih. Nggih, niku enek lemahe barang ning jero. Putri edan berarti. Kowe iki bakul kembang apa gandrung ya? Tapi diaturke lagune gubuk apa iki mau? Asmara. Asmara nek gubuk pun mriksa nggih. Lek gubuk niku ngriya ta, Bang? Gubuk. Gubuk kuwi sawah. Nah, sawah niku jenenge gubuk, ngoten. Sawah niku jenenge sawah ngoten lho. Sing nang sawahe gubuk. Nggih. Apa Pak Tani nang sawah Pak Tani iki berarti gubuk. Nggih. Apa maksudnya apa? Kok embuh. Gubuk ya omah cilik nggih tunggu manuk, ngono lho. Dadi sini itu tunggane manuk ta. Manuk iso apa terus ini tunggu ini pari apa manuk eh pari oh lah ngono lah aku akan Pak Tani ngon gue ngarepku Pak Reki nanti Pak Su alah tunggu manuk ini sawah ini nunggu manuk baik berarti ini enek manuk belah tak
sak jam, rong jam tak dedepi ora nek manuk blas dhek kukur-kukur. Wah alah. Pintu goni wae manuke dhewe. Wah alah. Yo Persije, kubuk Asmoro. Wow. Eh kakek konco dulur sing mur kemarang rawu lukuripun. Oke kakek pundhen kula Mbah Jono. Oh,
Awale. Terima kasih Kubu Kasmoro. Saka Gendok Putri Anjelita. Ya. Diaturke kanggo panglipur muga diatur kagem sedaya sutresna budaya. Lukuripun warga masyarakat wonten ing Jati Pelanda, Nduk. Lan ora lali muga-muga apa sing dadi rekase Mbah Jono sak keluarga kaporo nyoto kabeh winantu ing Karaharjan ingkang wayah sing ditetake Dik Muhammad Yusuf Effendi ya jumbuk lan kekudangan dadi wong sing soleh. Mantene Mas Heru nggih kalian Mbak Puri ya dadi keluarga sing sakinah mawaddah lan barokmah tersi perayaan pernikahan kok Nduk ngono. Coba kaya ngapa glawah ana? Ana. Coba gawekno glawah tembange penembang bengi. Kimun. Lereno lemu nyopet. Kimun ya cal, kaya ngapa ki mesti apal glawah, nek ora apal kebangeten wong bendino nembange iki kok. Enek glawah enek. Ya lek enek dinekke sesuk eh. Ayo Kimon di unik kontri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nundalu, Jati Pelanda. Apa kowe wis edan saben bengi ngombeni banyu setan urang gawean mabuk-mabukan kadang kalane kowe malah tawuran Kimon anak orang kelingan setino mangan kadang rong minggu ra adan kebangetan ra tau ngliwet apa kowe ora mikir babar pisan anak adan Pak Brengos yo biasa mono aku lawis kondo aja mendem supaya nih uripmu bisa tentrem nyuwun ngapura marang sing kuwasa dadi menungso becik lan guna geng bloceng biasa ya Jono juga dalu alhamdulillah sang Kimun apa kowe wis ngombeni banyu setan kurang gawean mabuk-mabukan kadang kalane malah dolanan wedokan Kimun apa ora kelingan anak bojo ning omah kleleran setino mangan kadang rong taun radang apa kowe ora mikir babar pisan mau
pesan moral. Nggih, kaya kowe ora aja mek nuturi gimun tok, ngono. Nek ya nuturi awakmu dhewe. Nggih, alhamdulillah. Dadi sak ora-orane iki wong kowe obahe klinting-klinting ya. Lho, dereng ngerto to glowo sing sak niki. Isu-isu ngono biasane bir kuntul whisky dan vodka dicampur mensen tak iya. Itulah kesukaan para kawula muda. Wis mbiyen ngono lho. Mabuk-mabukan di pinggir jalan. Tak iya. Apalku yen mek samono kuwi. Tak iya. Liyane nano-nano, nanino nano, liyane ngono kuwi. Ngenyek. Kowe iki mendemmu tinggalno to, Le. Iya, alhamdulillah sampun. Lha kok nyatane anggere obah ketik hai. Lho. Jenengan dereng ngertos to perjalanan kula wis sak menika. Perjalananmu nyang apa? Ngeten pun kula tinggalke. Wis ora ngono. Alhamdulillah. Wis ora ngombe. Mboten ngombe. Alhamdulillah sak menika sampun ngeten. Waduh, berarti kowe wis salat. Sapa sing ngomong salat? Lah ngene iki apa? Ngeten iki ngombe pakai botol. Heeh. Lah terus pun kula tinggalke, Bos. Wis mok tinggalke. Alhamdulillah sak niki glowoh pun ngeten, Bos. Waduh, wis salat kowe rukuk ngono kae. Sinten sing ngomong salat? Lah nyang apa? Niku ningali tiang kelotok. Wo malah main. Lah glowo saiki demen main to malah masaku. Kowe berarti koncone Iwan barang kowe iki. Oh, sak setel niku ali kula. Oh, sak gendhu sak dugu. Nggih, sak paket. Ha iya ning daleme sapa iki? Dalemipun Abah Sujono. Ah, wis tepung. Nggih, alhamdulillah. Kenal apik. Nggih, sampun tepang sae. Dalam rangka apa panjenengane? Menika dalam rangka tetaan Kang Putra Wayah. Heeh. Kalih ngiras-ngirus temanten. Oh anu loro-loro kali kalau tasakuran temanten Mas Heru kali Mbak Puri dongakno sekali tempo kowe ya melu berdonga ngono lho berdoa la iya mugi-mugi temanten kekalih tansah atut runtut reruntungan ngantos selaminyo amin mugi Mas Mokamat Effendi ingkang dipun tetaken dados lare ingkang soleh bekti kalih bapak ibunipun migunani tumrap nusa bangsa kelawan agama. Sinti sunatke sapa? Mas Muhammad Yusuf Effendi. Lah Yusufe mau ilahi tak sampluk bisa teman-teman. Ya yang komplit lah. Muhammad Yusuf Effendi. Nah, ngono lho didongake dadi bocah sing so. Soleh. Bekti kelan nusuk kelan bangsa, bekti kelan romo lan ibune iso mikul dhuwur mendem jero dalam arti kiasan asmane romo lan ibune ora kaya anakmu. Wah, anakku bertak. Kon mikul dhuwur mendem jero ya kok bapake dipendem malah dipendem uripan malah ngarep. Nanti kuwi kiasan lorane sanepan pralambito oh ngono lho sasmito dadi bocah sing berbakti maksudnya gitu. Nggih betul sekolah anakmu yang apa nakal? Wah, anakku pertaksunane bos malah ngamuk jarene aku wedi balekno asale neh kon balekne asale neh bos. Lha nyang apa soale wedi karo sing hasile untuk saat ini. Lha nyang apa kuwi? Leh padha karo dek bapake tak apose. Ora. Wis to padha karo bapakmu lah. Delalah bojoku iki gerangane ya ora nyebut jajal didudohi ning buritan ngono. Akhire anakku tak gelandang ning buritan. Ning buritan. Akhire tak didudohi tak aku to. Lah kok malah mlayu mlebu kamar. Wedi. Lah nyang apa kok wedi? Wedi dek bapak sangar jare. Rumah
bocah seminggu ya. Rawani metu roh dek bapake sangar jare. Lho sangar iki bapak kan opo? Lho. Heh? Wah. Gondrong. Tak sewamplok wis karo ati. Dirungokne tenanan ora mu crita tak kira nek karo kok malah mulek teko ndi. Sangar iki. Ning perkara keluargamu ora perlu kok critakne ning kene. Ning ngisor ya ning ngisor perkara anakmu wedi karo kowe ya ora apa-apa. Ora usah kok critakne ning dhuwur. Engko mundak kegawa rasa. Ning wakre ning dhuwur mek mikir anakmu tok. Domongi malah ngenes aku. Lah iya malah kuru. Mosok kuru dadakan kan ya ora mungkin. Mboten mungkin. Ha iki bajutke panglipur. Nggih niki. Iki mulak mesono putri yang cerita. Saiki njajal genti genduk Krisnia kepe. Iyo jangan koyo tong glundung iki. Ngene Krisyo ora to padha apik iki sinden kene iki apik kabeh. Apik. Dadi lho sak ora rene iki wong ayu-ayu ora koyo bojomu arep pedakan bingung wong ran wirai. Ora wirai. Raine mung separo. Bojone iki. Heeh, raine bojoku separo, sisih wong sisih kire ngono. Tak ora genah. Kene Kris ngadek kok. Yo. Hai. Hao. Bojomu dilirik nyang apa nyawang terus langsung ngerasani karo umi wah bojoku mantep jare bojoku ngomong apa mas eh aku kaya apa eh kaya apa mau jaremu malah kaya tong glundung sampean ra ngerti langsinge kaya ngene kaya langsing biasa iki kaya ngono langsing lho sampeane lho awakmu kalah karo perawan-perawan jati peh landak lho lha apa kenal kowe perawan lho sik simpangan sik sore wah gondone arum-arum kabeh. Oh, wajahe ayu-ayu, parfume wangi. Parfume wis jan enak kabeh. Ana sing ana sing Spalding, Marlboro Spalding, Bellagio. Kaya ngono lho. Piantun perawan-perawan jati peh landak. Wangi lho. Sik sore kaya ngono lho. Lah terus? Lah delalah rodok bengi titik sekitar jam 10 munggah simpangan karo sing sepuh-sepuh mak breng mambu ya. Wangi. Wangi biasa mambu Remason PPO. Iki masuk angin iki wong kene iki piye iki jenenge iki menghina pri. Lah pancen hawane adem kok. Padane kowe ya kaya ngono anggere aku dolan ginamu tengah wengi mripek koyok nang praupamu. Wis sik minyak sik anu sik ora disawang ora ruwet. Lah kowe koyok mokane irung kene. Sarai tak beki koyok rumah aku. Endi wangine iki kaya ngono. Harum ta aku. Apa kaya ula ambune? Masalah harum lho. Bocah kaya ula ngamuk. Lha bocah iki lho parfum entek sak botol mesti anggere munggah. Delok rene. Giatus karo Krisni anggere munggah. Lah mulai gulu sampai ngisor ora enek bentuke blas lurus. Iki jenenge wanita utama iki ngene iki. Ngene jarene body gitar Spanyol. Gitar Spanyol masamu lho, delok. Lho. Ya yes, kaya gitar selo kuwi to, lurus, ora nek nget-nget. Kuwi jenenge karo wong wedok nyek. Lah ya Mas ya. Ning donya ki ra nek wong wedok wong lanang mangap tak omongi. Lire pripun? Lho, wong wedok ki saurane membahagiakan wong lanang. Wong wedok maca api-api kaya kok nyek lho ngawur. Iya ya Mas ya. Kuwi jenenge ora menghargai wanita, mongko harkat martabat wanita karo pria itu sudah sama. Biyen zaman Bu R.A. Kartini. R.A. 21 April mbiyen kena diarani kapolo nyoto kena diarani ngenekke emansipasi wanita. Dadi wong lanang karo wong wedok wis padha. Lah nek apa mok nyek-nyek ngene iki? Nyek apa dinyek-nyek? Lah nek kaya ngene iki endi lho? Lah nek kaya ngono jajal walang kerik terus sawang api. Api apa? Weh, luwes e kaya ngono. Lah kok magic chair malan. Kaya magic chair lho malan. Masa endi lho? Masalah sampeyan. Apa magic chair? Apa magic chair lek mau mangopo, eh?
Eh, mau ngomong apa? Magic chair. Iya, sepurane to. Model walangkrik kok ceret kayak magic chair ora enak bedane lho kayak magicon. Lho tangan ku lencir lho. Apa lencir apa? Gendhe apa pinentang ki lho. Alah. Kayak gebuk pari ning sawah lho modele. Apa lek ngomong? Gebuk pari. Gebuk pari ning sawah. Gebuk pari. Iya, aja anu to, aja. Aja kasar-kasar karo wong lanang. Lah nek wong lanang kaya kowe iki aku ora dikasari arep njaluk apa? Modele. Ya jali petingamu karo Krisnia apa njali? Nyambut gawe apa kok kayane Krisnia? Ora Mas, blas. Ora kowe nyambut gawe mok wehne bojomu ora mok wehne Krisnia no. Lah penan ta kene kono. Lah iya. Ya ben dikayane bojone dhewe. Lho lha lha nyang apa kowe kowe nyek wong wedok? Ya ngelok-ngelokne aku ya. Wong lanang ra nek wong wedok kecut. Kecut raweng. Mulane keluargamu kae uban dadi wedok kabeh, ngono. Nyapa? Keluargamu banci-banci tok lho. Banci-banci kono yo ngerek kae no yan. Aku. Kono yo ora tau mulih omahku. Aku ora tau mulih mergo mesakne ngono Mas. Mesakne apa? Mesakne aku pengen roh nyawang lekmu polah iku lho. Modele. Lho kelemon. Entar rene. Entar rene. Masalah kelemon, Mas. Ya koyo ngene lho, bodine apine iki lho. Ngono jare langsing. Lho, mlaku ae kok ngono suarane. Langsinge ning ndi lho Yan? Oh sik to, wong lanang karo wong wedok mek padu ya, kuwi piye to mek padu ya? Bene. Kowe ngelokne Krisnia mbembeng monggo lho bodimu dhe malah kaya dream lho. Kaya dream ning tengah sawah kae mau. Dream kan ya kena gadah banyu. Dream ki ning tengah perapatan nang tengah sawah. Nek gak ada banyu, sawah kaya hadus pengen langsung bucuk. Mas aku langsing ya Mas ya. Sampean langsing cahayu. Sing lek sampean ngarani sampean bodine apa kaya dream? Sing kaya dream dudu sampean. Sing kaya dream mripate glowo. Heeh. Kok nyawange kaminen dream. Wis. Anu cedheko karo dalang. Aku tak golek gajul sing luwih langsing. Endi? Iki. Wah, iki malah nemen ya. Krisnya. Dalam sayang. Ini sayangku. Sayang sayang. Ngono kuwi. Awakmu iki kaya bom atom. Loh, lha kok ngene iki. Ojo to, ojo. Ngene lho Mas tak. Wis tak. Malah salah drijine. Wong lek ayu drijine iki lho. Wah, wong lek ayu drijine. Mosok jempolan kabeh iki lho. Lah iya, heh. Driji sak gedang kepok masuk. Ya pakan trocok e. Cak lowo ki mesti ngono kuwi kuwi aja. Wis. Dalem, Mas. Sampeyan sesuk tak tukokne sepeda motor. Jengko rono alon-alon. Wis entuk gajul. Tak tukokne motor. Wis entuk gajul ra apa-apa. Tenan tak parani nek minggu kuwi. Rene. Wah, aja nemen aduh awakku kecuk kabeh aku. Aduh. Lah ya. Nyak lho. Orang seneng ki ngene iki wae. Sing wong wedok aduh. Ora kaya yak-yakan ya jare dipijet ngene lho. Malih nek sikil malih lara kabeh iki lho. Aku dipijeti pupuku ae meneng ae yo an. Ngene lho, kae bene. Glowo kae awake dhewe kan pasangan piye ya dhewe. Nek pasangan sapi ning cikar kae ora mungkin. Dadi awake dhewe pasangan ideal. Sesuk tak tukok. Pengen montor apa sampean? Pengen montor ninja Mas. Eh, wong wedok numpak montor lanang. Numpak motor lanang? Heeh. Lah kok lek meteng piye? Ora apa-apa. Numpak motor lanang lek meteng piye sampean? Mas aku motor lanang ya ora. Sombong ninja. Ninja bos. Sampeyan lungguh kene. Iya, lungguh. Tenang. Lungguh ana. Lungguh. Eh kowe iki ndodok, wah kowe iki ndodok. Lungguh ra iso mbedakne lho, kok ndodok karo lungguh ta. Nah, ngono. Lungguh. Lunggu aku. Hei, Mas. Kono njaluk apa? Kono njaluk apa? Montor ninja. Montor ninja tak tukane sirupane abang ireng. Putih. Mas, abang ireng putih. Wah, sitoke tapi lorek ngono ya. Montor ninja apa lapis? Tapi warnane pirang-pirang. Montor ninja apa lapis ijo abang kuning. Lu nyang apa tukokno? Ayo tukokno. Wis aku duitku sesuk langsung. Dompet kowe sakmene gedine iki lho, duite. Ya. Oke, lho. Delok Mas. Kan kari-kari iki tasku anyar, dompetku anyar. Lha iki lho duitku. Duitku kaya ngono ku lho. Apa jero isine coro tok no? Dompetmu enti wong ora duwe dompet. Dompetmu tokno wong iki. Ora duwe duit no kowe kaya. Sesuk tenan. Kono njaluk mobil apa? Sesuk mulih langsung tak tukone Arko. Kaya apa? Tak surung awakmu begagah ning dhuwur.
Lah tak ubung. Golek liwat got mok tumplek ning ngono. Ora sayang karo bojomu. Sombong. Ora sayang kowe. Tenange wong ayo sabar. Iki ono Mbak Jono. Ono padha karo kae yo Mas. Pokoke kono ditukokne aku yo tukokne yo Mas. Wis tok pas tak tukokne. Pamane kono urung ditukokne, awakmu tak tukokne dhisik. Lah iki to tak tukokne urung sego pecel wis metu. Wis panganane, wis rumah tenan. Aku tuh Masno bayak Mas sing wapi sing luarang. Bayak sing saka Mas yo. Heeh, sing kaya kowe. Mas ginepeng kuwi. Pirang-pirang gram tak tukokne bayak sing saka Mas. Sing kaya emas yo Mas. Sing kaya emas. Sik dompetku ambune ora enak. Sesuk tak tukokne. Tak tukokne bayak saka Debok yo. Ki opo? Wah, siset penak kuwi. Ora bojomu kok reken tempe. Wis tok tenang butel Debok. Aja sombong. Kowe ngene. Pengen dolan umpamane ning kutha Blitar ngono kok omahe dhewe numpak apa sampean? Numpak mobil Mas. Aduh mobil ketinggalan tak tukokne helikopter. Oh, helikopter Mas. Helikopter engko dilindungi di meja sudan nek udanan ben ora anu ben opo-opo. Ya Mas ya. Helikopter engko dikudungi dadi aman saka panas. Aman saka udan. Aku sepur. Sepur biasa ya. Sesuk langsung numpak kom mulih omah langsung tak tuk tumpak nih ya. Apa? Becak. Becak. Wis pas minggu. Eh aja nek sendur numpak becak metune bingung. Angger metu nyantol iki wonten ngene. Becake jomplang tek kapan kae. Sombong. Helikopter iki apa lagi? Pengen omah susun piro cahayu? Susun 10 Mas. Wah, enggak kurang ya. Aku yo rong. Wis 15 wis. Nah, 15 setengah ya. Dhuwur urung dadi urung duwe payon dadi 15 setengah. Omah susun. Ya ngene iki lho. Wis temas ora ndek omah sing penting awak perhatian. Eh, kene ra nek panganan iki. Nek panganan. Ya wis. Aku tak bener kowe tak dulang kertas. Jajal kon dulang. Kene tak dulang kertas ayo bocah. Ngene iki lho perhatian kon. Jajal kon dulang. Eh, ora apa-apa. Iki lah nedenge makarya. Nedenge makarya didongak-dongakne glowo keseretan. Heeh. Sampe apa? Eh, iki. Aku ki suwayang karo sampean ora tak gawene jajan. Mas, iki tak gone tak wene anakku ki sajake. Senengane anakku kabeh iki. Ngomong lek anakku di Iwan karo sombong tok. Jarno, glowo ke pancen yo kaminen telih ya. Heeh, Mas. Ning dhuwur ora ndisin iso mangan ngono jajale. Ning omah rada. Ya anjinge lombok. Lombok di sokor ora di aturan. Perhatian untuk iki lho. Lah wene Krisni yang kowe ngrayu sendur iki ora di aturan kowe iki. Bocah kok aku pengen mi. Bocah kok lam tilam. Ora nyanyi. Aku pengen susu. Lah kok pas to? Berjiwa tanpa gulingan. Sore kok wis diunekke danang to? Yen ning tawangono lintang. Rayu apa lagu ora mesra. Ora iso kowe. Siji lek ku rayu arep bojoku. Rayu. Mesrane endi to ya? Mesrane endi an kuwi? Nang opo? Rayu iki kaya aku arep bojoku ngene iki lho. Ya jaran. Kaya ngopo tomblok dirayu karo tenggok iki kaya ngopo? Gundul, pacul, kok gundul? Meleleh, gundul. Nyunggi, gundul. Nganggo tembang sing penak, aja ngono kuwi. Kowe iso seni apa ora? Seni iso. Heh, waduh. Ya Allah. Badhok e kowe kan ora suka karo Mbah Jono. Lawa teko kene mek guru gayemi. Kowe iki wong apa sapi, bocah kok e. Ditambul. Aku ngenteni. Iki lek tuku nanti cahayu melik-melik neng kuping kuwi. Nang Australia Mas. Duduk sing dhuwur kuwi lho. Aduh, wo duduk. Duduk. Dibae buntele. Iki lek tuku nang endi wong ayu kok cemlorot kuwi apa? Iki nek Paris Mas. Lho. Nang Paris. Iya. Lho. Lah wong iki ngopo ta wah iki? Nang Paris iki. Marang meko nyunggi hakoso nyunggi sampean gak soplet ora cul boten prasaja berarti prasaja termasuk we cadangane suwargo jujur lipene apa godhong jati apa anu kuwi mboten nggih asli lipen asli wardah niki iki lipenmu apa wong ayu
jujur karo Kang Mas. Getih pitik. Iki sombong. Eleh paling getih pitik. Sombong. Biasane getih pitik. Sorry ya, wong ayu.